Mboten saged to. Kok juga. Mboten saged. Ora iso. Lha pripun mboten saged to? Lah iya. Piye? Oh. Nggih. Berarti harus ganti topeng biar bisa leluasa. Ya aku ketambahan kok cangkem gua. Niku gene mriko. Gene guru kula. Waduh, Guru kula niku. ya. Ya, waduh. Waduh ya ampun bagus Oh. Pun. Masih maput aku. Lah kok iso lho. Piye panjenengan iki? Ababku balik. Ayo ndek langgam kewe. Ya. Wes, ganti